Gandikas ya apa samengkot tuan yakti waktu iki tuan kang amarentah sadaya saku ingkang parawliya kang anak ing desa Baghdad miwai liana semepane ayam kuat kakalurukan pantara beraptain dina kiamat masure karoman maafkan nasihat ulama pusaka hirapan sampun sinungakan sedayang ing semuidin kang mulia warna kang prasudan miwata pelan kawaja tetekan satalan pinggang Gustina rimasa nganti kasih bulapa Jumikang nama sasampuling mangkanan aduaran kang sayogan saking madrasah
saha anyana kangasna ing si Abdul Qadir Jalan tur saruyaris panjaretuan ing besok momang yen tekan sawiji mapan yakin wan unggang anggan tante lunggu ambang maka mapan saguming kamulian musana ing atas Tuhan lawan sami carita saking Syekh Bajarkan mulia lawan satwean tasbih Syekh Abu Wapan kamu senungakane ya ing si Abdul Qadir Jalan lamun dekan ing gesman cile moyar priangga kalawan maliko capang bangisongen seabol wapan yen semuinin sumana jajari ingkang sampun ningali sumana jajarit iku tumandak mari Syekh wasna Muhammad